Fajar. Layangmu wis tak tampa wingi kuwi wis tak waca apa karepe atimu trenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes eluh ning pipiku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggak dadi ning kepiye maneh mergo kahananmu wong bagus tak anteni tekanmu ramai do sapa wong sing ora kangen ra kepethuk sawetara pengen weruh ramai do sapa wong sing ora kangen aduh bojo pengen turu angel merem percaya aku kuatno atimu wong bagus tak anteni tekanmu kadang aku diwujud ngene jar-jar ngomongin tok ya biasa dadi suwiwi iki uga aku mesti enggak bali ning kepiye maneh mergo kahananmu wong bagus tak anteni ketemu ayo goyang mas ramai do
percaya